Gusti banjur mriksani wong mau kanthi asih tresna sarta ngendika, "Isih ana kekurangane siji. Dolen kabeh barang darbekmu lan danakno marang wong miskin, lan kowe bakal duwe bondo ana ing swarga. Banjur baliya lan melu aku." Halo bolo-bolone Sang Kristus. Dina iki awake dhewe diajak supaya iso urip kanthi tulusing manah, nderek Gusti kanthi tulusing manah. Wong mau sing disebutke nang kitab suci mau, awal mula bukane semangat ya pengen golek urip langgeng. Ananging nalika Gusti Yesus nari supaya total anggone melu Gusti, wong mau muntir lan akhire lunga lan mutung. Saiki apa awake dhewe iso nderek Gusti kanthi tulusing manah? Contone gampang. Yen awake dhewe ngalami tantangan ana ing urip, ana ing pasrawungan, ana ing pakaryan, apa awake dhewe isih tetep krentek lan gelem budidaya kanthi total, apa malah awake dhewe muntir lan trima mutung golek dalan liyane. Berkah dalem.